ngolai suwek guys. Niasa durunge inyong ngolai suwek nyong tok ngepluk kerambil disit guys. Lah nggo ngapa mbak? Lah ya pasti ini kerambilnya nggo ngurep guys. Wong anu tua mbak, lah tua kain kok dibeti toli dadi diparut kok kaken cangkem. Banjur kita congkel guys. Singkat cerita bae nyong wis nyiapna kukusan guys, kayak wis umop wis blak kutuk banjur suge tak sugena. Suge wis tak beti tak kumbar resik ya guys, ning kelalen ora tak record, ditutup, dienteni ana pirang menit ya mandan suwe lah guys. Singkat cerita bae ki wis mateng, jajal tak tusuk karo garpu. Oh iya ki wis amoh ki mateng guys. Inyong ngentas telung jundil bae lah guys. Ki penampakan suhu sing wis mateng, wis tok urap juga karo kerambil guys. Kerambilnya diparut dijoki uyah tok wis kaya ketok guys. Bareng dicicipi kok rasane enak banget, buket, asin, gurih, pokoknya nyelakamin banget yakin guys. Ki ora gatel temenan guys. Kan anas ya si ngomong jerek suwek kuwi gateli mbak. Lah dene nyong oleh suwek yo ora tok gatel. Sing penting toli nggone beti kandel, dikumbah, dibersih. Weh, enak banget yakin guys. Rika padora kepengen ki yakin. Enak banget pokoknya jen.